Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Nuwun kawula nuwun katur dumateng para sesepuh, para bini sepuh, para aji sepuh ingkang satu hukina bekten, katur dumateng para alim, para ulama rinten kelawan dalu ingkang tansah anyanding kitab suci wahyuning ilahi. Ugi katur dumateng para pangembating negari ingkang tansah dados payomaning sesami, anak-anakku, adik-adikku kang tansah tak tresnani. Ugi katur dumateng sagunging para rawuh kakung Mbah Putri ingkang pantes jinudar sono. Monggo tansah ngaturaken raos puji syukur wonten kersanipun Gusti ingkang Maha Agung, Gusti ingkang Maha Wikan. Dening punapa kula lan panjenengan sedaya ngantos wedal dinten samangke taksih kaparingan kanugrahan ingkang arupi bagas kawarasan rahmat saha hidayah, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sowan wonten ing dalemipun Mas Denny Afriandi dalasan Mbak Yu Denny Kristiani wonten ing adicara Tedak Siten nggih Nimas Mesia Prabandari. Donga saha pangestu saking panjenengan sami ingkang kasuwun mugi adicara Tedak Siten Purwa Padya Wusana boten manggih aral setunggal punapa-punapa. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sampun paring pitedah paring suri tauladan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Para ingkang kinurmatan keparenga kawula minangka jejering pambiyawara hangembun dawuh saking panjenenganipun Mas Denny Afriandi utawi Cak Percil sekeluarga kapuri hangaturaken rerantamaning adicara Tedak Siten wonten ing rikalenggahan sonten punika. Ambo bilih mangke anggen kula hangaturaken rerantamaning adicara wonten kirang langipun kawula minangka pambiyawara nyuwun agunging samudra sih pangak sami. Nuwun kawula nuwun. Alhamdulillah. Mas Batik mik pundi? Ramuni wis. Dalam pon siap. Ya sik la iki janangel men. Pak ya. Pacane janangel men iki. Aku lek ngene kaya nganu. Kaya sapa? Wiratmaya. Oh iya, kaya Wiratmaya. Alhamdulillah dina iki awake dhewe iso nderekno acara Tedak Siten. Tedak Siten. Awakmu ngerti Tedak Siten? Gak ora. Aduh. Apa sih arti Tedak Siten? Tedak iku iki adik-adik iki ben ngerti. Tedak Siten. Tedak iku mudhun. Utawa bahasa Indonesiane turun. Tedak itu turun. Siten. Siten itu dari kata siti. Siti adalah lemah. Siten adalah lemah. Tedak Siten berarti turun tanah. Mudhun lemah cara Jawane, utawa ana sing ngarani piton-piton. Piton-piton Tedak Siten. Tedak Siten. Lah iki Tedak Sitene anak Mas Mesia Prabandari. Putra dari Putri Cak Percil dan Mbak Denny. Putra putrine Mas Denny Afriandi utawa Cak Percil lan Mbak Ayu Denny Kristiani. Lah iki kabeh iki
nganggo ubur ampen. Ubur ampen iki. Komplit iki. Komplit iki minangka filosofi. Filosofi ini wong urip ana alam donya khususnya mengko kanggo adik Mesia Prabandari. Heeh. Iki kan wakeh iki nek akeh. Iki sampean arti-artine ya enak ya, Pak. Lho, iki filosofi ya ana artine. Sing kene iki. Iki jenenge sing ndi? Iki. Karep dhewe iki. Oh iki jadah. Jadah rena 7 utawa wernane 7, ana 7. Jadah warna putih. Warna putih ku lambangi kesucian. Lambangi kesucian. Bayi tas lahir iki suci lahir lan batine. Beda karo sing ngene iki wis butek. Aku tapi yo kadang yo suci. Suci baru, apa? Baru wudu nek suci iya. 5 menit. Warna putih, warna ireng. Iki warna ireng iki lambang kecerdasan utawa kepinteran. Tundone mengko bocah sing dipitoni iso cerdas, pinter anggone sekolah. Jadah warna kuning, ada lagi warna kuning. Warna kuning iki lambange kekuatan lahir batin. Maksudnya kuat ngadepi apa wae, Pancabaya apa wae, kuat ngadepi. Kuat menghadapi cobaan hidup. Lah, seperti aku dan kamu. Iya, sik iki Mas operator aku ben ora ngoyo tambah ono sithik. Mas, tor. Iya. Mau saka kuning, saiki ganti. Jadah warna abang. Abang iki tegese keberanian. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Ngono kuwi prinsipe. Wong kudu ji. Abi aku sing marah. Aku wong urip ana alam donya lek wani aja wedi-wedi. Yen wedi aja wani-wani. Lek melangkah kudu yakin. Diawali dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ada lagi jadah warna jambon atau pink. Pink lambang kasih sayang. Lambang kasih sayang. Utawa katresnan. Iki lek wong biyen wong Jawa ngarani jambon. Lek bocah saiki ora ngerti warnane pink. Nah, pink iku ya jambon. Pink iku lambang kasih sayang. Lambang kasih sayang. Lambang kasih sayang tresno asih mring sepadha padane urip. Jadah warna hijau. Lek jare Cak Percil iki lho jodohku. Wong urip ning alam donya kudu tatak tutuk trambil terendah aja nganti kegiatan marang jlantaing kanasa. Lah kuwi lho. Ning kene iki artine lambang kesuburan utawa kesuksesan. Tundane besok muga-muga Nduk Mesia Prabandari iki sukses. Amin. Kaya Rama lan ibune. Yang terakhir jadah warna biru. Iki ketenangan hati. Ketenangan hati ngadepi apa iku kudu tenang, ora oleh grusu. Ojo kesusu. Lah alon-alon waton kelakon, gliak-gliak waton kecanda. Iki ana 7. Bareng ngideng-ngideng jadah iki apa ondo iku tegese aja ditunda-tunda. Yen duwe kekarepan aja nganti ditunda-tunda utawa ditunda-tunda. Yen arep ngalor ya ngalor, ngidul ya ngidul. Aja ngalor terus ngidul. Ondone digawe tebu iku tegese anteping kalbu. Wong urip ana alam donya kudu mantep. Lahir lan batine. Lahir lan batine. Tebune dhuwur dikai plembungan. Plembungan iku mergo ana Mickey Mouse. Iki mosing somo iki. Iki Iku pasir. Biasane lemah. Biasane ya iso pasir, iso lemah. Iki tegese mengko Nduk Mesia Prabandari iso ceker-ceker golek pangupa jiwa. Iki di apa iki? Iki sekar bokor kencana isi tirta suci karo sekar setaman. Iki mengko kanggo mijiki samparane sing dipitoni ben ora nyandung cepaka ana ing marga utawa sak dalan-dalan ben slamet. Kurungane sapa? Pitik. Kurungane iki engko dienggo apa? Terus artine apa? Iki jenenge sengkeran. Bocah iki disengker. Ben cita-citane tercapai. Kok ana kene cita-citane ketok. Urung ana isine lho ya.
Panitia di panitia, tim kreatif ini isinya belum ada loh ya. Mas Alek? Gono lali yo. Loh, udu selo, mainan, uang, pulpen, dan lain sebagainya. Duit anu Alek, atusan 6 ngono ra apa duite. Isine 2.000 gulungan. Kok tak lebani siji. Iki banyu GG. Banyu GG. Heeh, mengko bocah didus ana banyu GG ben lang gede. Heeh. Kayon artine. Kayon iki pengayoman, ngayomi. Heeh. Cagak artine apa cagak? Iki saka. Saka. Tegese kanggo nyagaki uripe wong alam donya. Aja nganti doyong. Doyong. Payung. Payung iki kanggo yup-yup. Kanggo yup-yup. Lah udan ora kudanan, panas ora kepanasan. Sebabe wak to. Nek disor nang jero pendopo. Iki hadiah. Oh iya. Enang sing gedar jenenge enang. Iki enang iki katiem. Katiem. Iki ora ana lho mau. Kok mbok tekokne iki. Ubur rampet iki ya minangka filosofi dalam kehidupan. Nah, muga-muga sing dipitoni genduk Mesia Prabandari iki slamet dadi putra sing salehah. Tapi guna tumrap nusa bangsa agama tansah mituhu ana ngarsaning Rama lan Ibu. Amin ya robbal alamin. Iki pembukaan wis, ngartekno iki wis saiki wayahmu karo Mickey Mouse. Kita bagi-bagi hadiah. Ya, iki door prize dulu. Kanggo adik-adik ben semangat. Enggak usah dicoblos. Apa? Oh, dudutan. Dudutan iki kok didudut ini lho, Mas. Sing wani maju. Sing wani maju. Heeh. Sing wani maju. Diwai pertanyaan no. Pertanyaan. Heeh, awakmu sing wani pertanyaan. Pertanyaane ya aja angel-angel. Aja saru. Ayo siapa dulu yang berani? Ayo. Nah, iku kuwendeljan. Dikai pertanyaan, salim dulu. Lah. Madu. Namanya. Namanya siapa namanya? Puri. Puri. Maskernya dilepas dulu, markernya. Uri kok. Ayo, Uri. Rumahnya mana? Galan. Bener lah. Anak sapa? Putrane Pak Harmoko. Oh, alah. Putrane Pak Harmoko. Iki Mbak Uri iki. Heeh. Sampean batak siji sing kon dhuwur ya. Kon dhuwur ya. Heeh, satu, pilih satu. Yang mana? Oh, yang ini. Oh ya. Nah. Yes, no. Yes. Ada door prize-nya loh. Iki sogokin itu. Dibedosne ya. Didos nih. Ya. Ada hadiahnya, Dek. Heeh. Coblosan, Dek. Coblosan. Lah, apa iki? Nah, hadiahe. Wes. Dapat apa? Tepuk tangan anak-anak. Iya. Makasih. Sik, dapat apa? Ayo. Siapa datang, Dok? Engko mbok pek. Wow, dapat uang. Berapa, Dek? 5.000 ya, duduk tepuk tangan. Ya. Gitu sosis. Kayak tuku sosis. Lah apa? Wes, satu lagi ya. Empat. Ayo. Siapa lagi? Ayo, Oh, iki. enggak. Angga, iki ya kawendel iki. Ayo siapa lagi? Ayo, Le. Ya. Ayo, Rene. Rene, sapa neh? Kurang sitok. Ya wes. Oh iya. Ya nih Yono gak apa Yono. Yono. Iki genge iki Yono iki. Sana. Oleh dudut iki, jiro lupat. Oleh dudut ning syaratnya siji, kudu joget. Joget nirokne Mickey Mouse. Joget sik. Alah. Dihitung. Hitung wis telu. Joget. 1, 2, 3, joget, Pak. Alah. Poh, wis Kevin ngawur.
Ya wis ra apa. Dudut, kok kene. Kedokteran. Dudut sitok le. Iki lho putih lho. Ayo gantian. Nyan. Dapat apa? Ora bledos kok, Dus. Ngejes tok. Sing di ping. Ping piro? Angga. Iya, bledos no. Lah. Ya, duduk. Duduk. Bedosna sih. Kelet, ya duduk. Ayo no. Oh, ayo no. Enggak boleh, kamu enggak boleh minta hadiah. Enggak boleh. Ngengkel. Gue nangis kau. Ya sini, kamu minta hadiah satu, sini. Sini minta hadiah. Ayo. Wes gono mlu. Satu lagi. Satu lagi. Saka, ayo sini Kak. Kak. Saka nyanyi sik. Tosik. Nyanyi sik ya. Tosik karo Mickey Mouse lah. Nyanyi sik ile ya. Namanya siapa namanya? Saka. Anaknya sapa le? Bapak sapa jenenge, Pak? Bapak sampean sapa? Tak tetengan ini. Bapaknya siapa jenenge? Cak Blangkon. Oh. Ya, sama ambil satu. Yang sini, yang dari sini. Ya, dituntut satu. Iya. Kita berdasarnya sih. Berdasarnya. Ono hadiahe. Sing banter. Maju perono. Buka no, ora bledos sih piye to lemu. Nah iki. Dapat uang. Sudah sana. Mas Ambon utawa Mas Batik. Iki kok dilanjut lagi ya. Ya siap. Untuk door prize buat anak-anak iki acara Tedak Siten akan segera dimulai. Sampean istirahat dulu bersama Minimos. Iya. Istirahat dulu. Oke. Sambil nunggu adzan asar kita break dulu.